Iki lak coba perlek mlaku iki. Wong ngendi iki? Ngono. Wah, iki lha apa ya Allah. Jajal iki wong ngendi iki tak tekane. Mae wong ngendi kae? Munut. Oh, munut. Wong ndi iki, Pak Dek? Heh. Wong ndi? Wonorejo. Iki mak kuwi ngendi omah iki? Mriki mawon Jogja. Lha iki? Podho. Jogja saja. Lan guys, mbae untune entek wis semangat wis. Ya Allah, ya Allah, mbahku. Mbahku untune ilange nyadi. Iki menek perapatan kono gak enek salone. Kene biasane kene enek to. Jujungne kene kok? Jujungne sik tak cilik. Lah. Salon cilik to. Songko kene ora krungu guys iki mendengaran. Berarti nek perapatan kono gak enek salon sing diadep ning idul. Biasane enek bolo. Lek malam Selasa tadi. Nah ya, rumah saya enggak watak krungu ya. Biasanya saat ini kayak malam Selasa itu kayak kadang-kadang pas uwake singkit mah belok kayak seperti malam Selasa sing dingi itu sampai 8 rental salon belok. Kayak malam Jumat itu biasanya ya minimal 4 ya, 4 sampai 5. Lek ideal lek ngomong ideal ya minimal ya yes, kayak malam Selasa sing dingi lah belok. 8 belok. Ingum mesti di area segala sisi teraliri oleh suara ngaji ngono pola. Wis dipasang ta layare? Heh. Parkir, parkir. Ram, bikin apa ngalir? Sama Mbak Win, tasken Riku balik oh, gigi sampun ada. Pasu Riku? Iya, tembe ta. Jadi ya. Beli Pak Bati. Udah. Monggo monggo. Jaga malam ae. Iya. Sapa wi? Mama. Oh, Mama Etni. Ya. Oh, no guys. Wi sing kula guys. Oh, oh. Wi penginapan? Iya, penginapan. Enak pirang kamar? Wah, rame. 100. Dia ingin mobil 7. Mobil 7 ya? Piro wi cara nginep no? Nginep ya, sing dulu kualitasnya piye? Oh, sak jaluke enek. Enek. Wah, ngono. Kelasnya VIP hotel ono ya? VIP ngono kelasnya yo. Seumatus ya. Oh, ngono. Ah, informasi penting belo yang belum pernah ada dan belum pernah terjadi belo. Nek omae Mama Etni, Mama Erni ya ta. Letaknya yang enak kalau dari ST ke selatan, sesampainya di Pasar Templek ke utara dua rumah. Enek omah tingkat atau pernah dispil sama Gus Idam waktu ngaji. Warunge Mama Erni sing terkenal enek sego ampoke ngono. Oh, betul ya? Oh ya. Betul toh? Atau warung macan. Telah dibuka penginapan ya toh? Dengan porsi ekonomis sing spesial ya ana. Sing spesial kaya penginapan hotel bintang 5 ya ana. Ya toh? Ya. Saknari duitmu bolong ngono lah ya. Ya, betul. Jadi kadangkala jamaah sing kulino urip enak kepenak biasane lek kon nginep nek pondok kuwi rikuh utawa kurang nyaman lah solusine nginep nek Mama Adni utawa warung macan wonge sing sik tas liwat kono mung lebel wonge ayu to lah wonge ayo apa meneh penginapane ya to piye piye awakmu wis tau nginep rong. Ya urung kawan kita.
kita njaluk nginep. Wajah-wajah penginapan nih. Karena penginapan besar tapi urung siap. Piye, Mbah? Penginapan besar enak kene tempatnya megah. Mbah gayo, Mbah, lek duwe sak miliar, Mbah. Iki lho wis. Ndi? Kari ngetuki kasur. Mas opo kuwi? Omah iki. Pirang kamar? Langsung hari ini yang sama yang bawah 2, 3. Kok sik to, sik cerita kawal. Sik omah sing ndi? Iki lho, sampean ngen kota ngarep. Lha piye anak lip-lip kuwi? Kata-kata lip-lip kuwi to. Kuwi kidule. Oh, sik. Heeh. Kuwi ya dinggih penginapan. Duwe oh, JRP ya. Uji coba. Rencananya pirang kamar? Kok tak wangi promosi? Iki promo lho, Ndang. Kamare ya ada 7. Hari ini rencananya ada 7. Ya, yang pasti ada 7. Nanti rencananya kelas ekonomi ya, sampai menengah apa piye maksudnya? Ya, menengah. Menengah ke bawah ya? Iya. Oke. Berarti digawe piro? 150. 70 di bawah 50. Loh. Gitu. Ya pokoknya minimal 50 harga. Ora enak sak ngono iki. Rata-rata 100-150 ngono. Wis 100 ngono ae. Anu Pak iki. Yo parkire yo. Ini sing rawani. Wis sak kamar isi piro? Kira-kira. Ya 5 orang ya 7 orang boleh. Berarti luas kamarnya. Sak maksudnya oh kamar luas. Pirang meter persegi? Ada 3 meter persegi. 3 meter persegi 4 mungkin. Wingko enak kasure ngono ya. Ada spring bed. Spring bed. Berarti engko lek pek lek uange akeh dilebokne. Kamar mandi ada 1 2 3 4. Ora wis dijamin ora antri ngene ya. Wah ndak. Serut 20 langsung bisa kolam tapi. Saiki penginapan iku kudu kaya hotel maksudku ngene, kudu enek jenenge. Iya. Jenenge penginapan apa? Kan goleki gempe nak. Uti sembako. Wes, nomor teleponmu apal ra? 14. Wes, HP-mu kanca-kancamu sing nggawa HP nomormu. Wi Wahyu. Ki mumpung kok. Ayo. Piye anak Pak Tasut tok ne wes. Nomere Memase iki pira? Engko lek pomo setelah nonton YouTube-ku Pencari Surga ataupun Santri ST ya ta? Sok penginapan ST nyel. Nomor. Ya. 081 217 447 764. Pisan Kas. 081 217 447 764. Oke, masuk. Kelo guys, mae Bapak. Bapak Budi. Bos, ndi wong e? Kata-kata kalau kata-kata kalau butuh yang ngetan lho. Ndi? Minang ada pe? Kalau ngarep omah ya teko kono to. Ngono e? Iya ono. Ini sebagai referensi saja ya bola ya. Jadi aku itu seneng memang membantu teman-teman terutama bola-bola Satgas. Cuman tak infokan, bola. Kowe yo tempat penginapan. Masalah kok wong-wong sing ada terutama lek malam Selasa, wah, iki sangat membutuhkan banget. Iki ya, Mae. Berarti nek mburi bola ke belakang iki lho Mas. Jadi nek kene iki dimudahkan pula. Jadi karena apa sebelah utara jalan di depane rumahe ya ta yang nantinya dibuat penginapan yang ini masih dalam tahap apa jenenge perbaikan bola. Yang sudah siap sekarang ada 7 kamar katanya ya. Ya, ngono bolo. Untuk harga nego ekonomis di bawah 100.000 ya toh. Oh enak bolo, kapasitas kamare sak kamar wong 5 wong 7 sedeng. Lek sampean sak omah bae, oh enak. Jadi lek sampean pengen mulai isu karo jamaah karo masyarakat sini loren langgar bolo. Wah, mantap. Ilekas banyak teman-teman ya yang memikirkan jamaah kejauhan pengen nolong dengan harga ekonomis dompeting kempes pun ya ta pokok masalah ngono-ngonoan iki gampang kena dinego bola ya ta. Jadi itu sebuah pilihan. Jadi sak liyane gini Mama Erni kayak sing omahe tingkat kayak kalau bola kayak
Engko lek kono kebak engko kuwi area selatan pasar templek. Sing penak pokoke wis teko ST pengen nginep golek ana pasar templek dhisik. Nek kono enek pilihane Mama Erni ya ta. Sing istimewa. Engko sing menengah ke bawah ngene. Mas apa Mas? Mas Budi. Sangka pasar templek ngetan titik enek musola omae kidul dalan. Kidule musola. Ngono bola ya. Sekali lagi ini buat referensi teman-teman kawan-kawan ST Nyel dimanapun Anda berada. Yang dari kejauhan jangan panik ya gitu. Enggak usah susah. Engko lelek nggawa anak keluarga anak-anak cilik ya ta arepe nginep nek ST nek pondok rapena ya ta golek tempat sing nyaman pilihane tadi. Ngono lho bala ya, nomor telepon ya wis tak sepil, disimpen bar ngono, diinfokan pada teman-teman yang lain ngono lho ya. Oke, ngono ya untuk video kali ini kita skip. Oke. Biasanya sampai jam berapa? Jam 4 Lek klone. Aha. Gojek golek kabeh. Aha. Ya lek awakmu golek. Lek mbake ngene iki jek doyan ora ya? Wes mikir awake tangi isu angel. Iki mang sambung ora to bola? Sing penting saiki nyanding ngene wis. Ngono ya? Iya. Wes bago padha sehat. Parkire yo. Kalar napa mriki? Paget mriki. Etan mriku. Omong ngalar. Ngalar. Wah, mriku dijamin ra mancet bola parkir nek kene. Heeh. Ora macet po enak mengko wis tenan. Oke. Piye lah ya ini lagi teko iki. Heeh. Heeh wis dang lugu golek gonceng penak. Tenaga. Emang golek apa mak we? Iya, mesti parani mang ketok ora. Parani. Oke, ya. Pemirsa ngono kuwi mang kabare. Sampeyan mang.